pun kaya Hani Kusuma kalih Lilis Karnali nggih. Iya. Kowe ora Lilis Karnali. Apa? Lilis karena eli nek kowe. Ah kok ragu? Kok wis underestimate karena aku rumang sama aku Boten, karena menari itu membutuhkan fokus yang sangat tinggi, ngepaske ketukan, ngepaske gerakan. Wiraga, wirama, wirasa. Heeh, kaya sing contone misale masuk dibuka, dicunjung, dikuak. Aku ya, nanti jangan kaget loh. Iya. Kok cukitanku mbok tiru. Boten, ayo 1, 2, 3. Masuk dikuak, dicunjung, masuk dicunjung, dicunjung, dikuak terus masuk, dicunjung, masuk. Degek, degek. Degek kurang degek, dodone degek. Nah, melet. Kok manut terus. Ya karepku ki tak gaweke metle lirodok dawa ngono ngiras pantes karo senam. Iya. Nek ngetenipun kaya Hani Kusuma kalih Lilis Karnali nggih. Iya. Wah, jan wis jebles. Aku tak ya piye carane melengsarkan Hani Kusuma karo Lilis Karnali. Iya. Iki ibaratnya aku rak Hani Kusuma. Le casing iki pancen padha karo Hani Kusuma karo Lilis Karnali. Ning lek jeroane mbuh. Nek kowe ora Lilis Karnali. Apa? Lilis karena eli nek kowe. Iya. Dedek Kinga saged sowan sesarengan Sekar Gedang Indonesia. Seneng aku lek. Iya. Iya, Ah, Nek. mergo ya karo kangenan Mbak Apri. Nek nggih to. Ngapunten dek penyanyi ringkitan wonten Tuban kepeksa kula izin malih lah wong aku gagas aku dhewe sedih aku. Nifas kok 3 sasi ora leren-leren. Umume wong nifas ora 40 dina mundura sithik kok iki 3 sasi kok nifas kok gur grejeh ae ora gelem. Ngono ki kudune ndang ngomong aku tak lakban sing rapet ngono. Lah nifase mboten lewat gone kok. Loh. Lewat kuping kok. Wis ora gone meneh. Ah, iya. Menika saged sowan wonten dalemipun Pak Darwoto. Nggih. Sesalengan kalian ibu ingkang boten saged sepuh. Apa? Mamah muda. Mahmuda. Oh Bu Mahmudah kuwi tegese Wah. Padang. Oh, nderek ndedonga kagem temanten kekalih Mas Topik. Mas Al Taufik kalian Mbak Septiana. Heeh. Mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Putrane nek metu lanang dadi lanang tenan. Tulen, sejati. Nek metu wedok wedok Tenan. Aja kaya awakmu. Aja kaya Lanang ora, wedok kowe. ora. Kowe no. Lah aku cek ketok wedok, lah aku lho jenggotmu iki lho. Sing marake ngetar ngono kok mirip Lilis Karnali. Tuane Lilis Karnali kaya aku ngene iki sombe. Lho dadi mula aja do takabur, aja do sombong. Ingatlah mudamu sebelum datang tuamu, ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu, ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu. Tambah umur tuh banyak kenikmatan yang dikurangi. Ingatan berkurang, pendengaran berkurang. Apa berkurang tadi saiki jodohku malu kok jangan jumawa, jangan sombong duwe ayu. Disenggole Masya Allah. Disenggole ya Allah. Golek kamar, hooh. Lah kowe nek kene ya ora. Mas aku nyelingi awakku dhewe ngono. Oh alah. Kowe ndongakno mantene sing. Kagem Mas Al Taufik kalian Mbak Septiana. Iki jan jebles bintang tamu ki bengi kaya mau bengi Mas Hernia. Tamu kok bintang tamu kok jenenge hernia niku penyakit niku. Hernia karo ketedun ngono lho. Mugi-mugi temanten sarimbit manggiyo bagya mulya, bejo donya bejo akhirat. Amin. Dijauhkan dari keburukan, didekatkan dengan kebaikan. Oh. Wis dados keluarga, malih kiri dadi bojo. Bojo ki Bojo BOJO. kaperang hurufe BOJO. B. Berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Kuwi B. Ana sing liwat Facebook, ana sing kaya misalnya kaya sing MC mau kenal bojone kan liwat micet. Ning aja liwat Facebook lho, Mbak. Lah pripun? Akeh sing do kecelik. Lah Lah napa? kok kecelik? Lah witekno fotone apik barang tenanan bae mrongos kuwi akeh ngono kuwi. Lah niku rak Facebook, lah niki sing aplikasi hijau jenenge teng aplikasi niku Ajeng Puspa. Bulake tibane Sukimin. Menengah.
B. Berawal dari perkenalan lalu saling jatuh cinta. Oh, orang tua, agama, negara ya kudu mengestoni sing surat nikah kanggo kekuatan hukum. Iya. Ya senajan to nikah siri itu boleh. Ning ra ngalahno nek nikah resmi mergo men putrane kedhi kekuatan hukum. Heeh to nek ya to nek tuntutan to nek nikah siri kon nikah desa ngono ki lho. Nek lek kaya awakmu ki patute ya nikah siri wae. Lah kok nikah siri? Ora usah kang tercatat hukum ndak usah mergo ora bakal duwe anak. Oh, ora iso meteng kok lek dhewe le. Lah iya. Kula adopsi kok, kula namanya mboten inseminasi bayi tabung. Ya tabung gas dan bledosi kok senengan. Terus J. Jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat. Soalnya nek ra sampai akhir hayat ana sing wis umah 30 tahun pisah. Ono sing 20 tahun pisah. Jadi sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan meskipun rintangan, cobaan, godaan pasti ada. Sing terakhir O. Oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya. KDRT menyakiti batin menika ya ora itu. Kuwi dirungokke wong lanang-lanang aja sok. Wong lanang, jangan kau sakiti lahir dan batinnya. Satu tetes air mata dari istrimu karena perlakuanmu 1000 dosa nggo wong lanang. Oh, termasuk kowe. Ya ora. Lah kan kowe ya lanang. Sing penting Bagyo Mulya, Mas Topik kalian Mbak Septiana sangun wong omah-omah telu. Apa kuwi? Telung on. Siji gelem takon. Ngan ngerti budayane di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung men ra dikucilkan karo masyarakat. Terus on sing loro, sregepo ning pawon yang ateges sak leker gentonge rumah tangga, aib bojo, aib maratua, kekurangane bojo jangan kamu share, aja tok cerita-ceritake kono-kono karena kamu yang bisa menyimpannya. On yang terakhir, telatenono nggonmu kelon. Hah? Nah, kuwi rasa kuwi penting kok. Soale nafkah lahir ruken nek ra dikek nafkah batin ki wong wedok ya arane ya kaya kayu gerah uyang. Iya kuwi penting guna libasul lakum wa antum libasul lahuna. Lho nyatane lho Pak. Ana dalile. Dalile ana, dadi lambeku ki ana maknane. Nah, ditambahi meneh Mbak Mimin. Menapa? Kejaba saka kuwi ditambahi sangune wong omah-omah ki dhuwit. Duit. Heeh. D. Doa. Nggih. U. Usaha. Iman. T. Takwa. Nek di lambaran iman, takwa dan di lambaran doa, ikhtiar iku dadi dimudahkan urusannya kan nek dadi rezeki sing berkah. Nah. Jan cocok aku ngene kok ya nek ndawi kok ya germung ndak gluduk lho. Iya. Jawa Timur wis kokeh kok. Ge ayu-ayu meneh. Wah, ayu mau bengi jenenge hernia apa iya? Jian merusuh. Lah ngapa lho? Kowe iki kok ngono? Lah jenenge Renata kok hernia. Loh, lah iya Renata hernia. Alah. Ngono ki ya bojone pemusik kok mambengi anggere cah kuwi munggah njur iki bocah-bocah do nyawer kabeh. Ketang 2000. Tekane semonten kok nggih. Iya. Lah iku penting ikhlas. Nah iya 2000 ikhlas ning 100.000 ndak ikhlas kuwi ndek enek tanjane. Lah nggih, nak ngoten. Sinambi tetembangan kagem temanten kekalih, Mak Sangi. Iya. Ngudang temanten. Iya. Coba. Ya terkapal le. Ning iki mengko kudu berdua lho. Aku lek mung suarane Mbak Apri tok aku kurang percaya, kurang marem. Wah. Apri bocah ngusan wingi. Mergo suhune Mbak Apri ki Mbak Mimin. Dene penyanyi ya pirsa. Ah iya. Nek cacah nom niku mung nyawang rupane Apri tok, ora nonton intelektualitas karo kualitas. Betul. Lah kok urung-urung wis mere iki piye to iki. Duk Haniku Suma, sorry wingi ning Kalimantan aku rasa ngancani lah kayak jadwal suntik KB aku ya. Abot niku suntik KB to, engko nek resikone nak. Iya. Nderekke nduk kok tiket yo aku. Kono kan ra pengalaman. Pamundhutane wonten mboten? Sementara niki pasrah dateng panjenengan ngudang kanggo kaki manten ini temanten. Rada rene ta, Lek? Iya, Nak. Gimana gek mlebu wis sakit hati. Teko penonton. Wah, ngono kok. Malah sing tuwa kuwi pengalaman. Anjir ta. Kegarane handan tresna. Ngene iki enek lho sing apa keduten ngono ya enek. Napane sing kedutan?
Wis pokoke saranduning badan iki keduten merga swaramu ki ya nek Mbak Apri. Sinten? Bakul wedhus. Aurane mriku wonten nggih nyawang Dik Apri menika. Betul. Auranya luar biasa. Ning kawibawane manggen ning Mbak Mimin. Alah telek. Hah? Aku ki ora ayu, aku ya nyun pirsa Pak Minton apa kula ayu jan kira ayu Mbak Mimin ning nyenengke. Nah, kuwi lho, ayu oleh ndak nyenengke aku ora butuh. Soale akeh wong ayu disawek membosankan. Betul. Sekilas tok ayu, oh ning suntikan, oh ayu ning permaan, oh ayu ning subale bokongan. Nah. Subal bokonge subalan lho. Ah. Nek Mimin ki ora ayu, aku tahu diri saya tidak cantik, tapi nyenengke. Betul. Wah, natural. Wong ayu gembetot ya kowe kuwi. Betot dhewe namu. Apa cek ketok ya ta, Jas? Mbok nek arep munggah panggung ki diawaske sik ngilus sik. Kira-kirane rada enek sing jendol ki dipernahke le tenanan. Wis tak tutup jeneng. Itu Mas tak weling to. Tak kandhani saka Klaten. Tekan Kediri perjalanan meh 4 jam. Oh nek melu ora pareng rewel. Pengen rewel kok nyaruwus ae. Padha karo aku Mbak Mimin. Nggih. Aku biyen jaman teng Solo ki ngomah wis ndek bojo. Nggih. Angger numpak bis ki tekan ngunut ki kok gringgingen ae. Nggih. Nyaruwus ae. Ah. Tak sentik lho nek nakang nggih. Kowe iki disengeni kok merenges ae to. Tak tutupane sik. Pernikahan itu laki-laki dan perempuan. Mosok kocokan jadi bojo wewe ya ora itu nih. Men cepet sugih jan di bojo peri barang lu ki ora Ah, iya. itu. Ngene iki ling ngrungokke sing saka kaduan iki jan jebles swaraning wong wadon. Wedok. Bandang weruh asline biaji. Ya jirut. Mek kuwi guangen ae rasa nganggo. Ya bener kowe mantan kondektur lho. Lah kan miki double. Dadi suarane banter. Oh golek kan. Lilalap bueng tresna Rela berkorban untuk cinta sejati. Ning nek wong jatuh cinta berkorban ora krasa. Cinta ya apa to? Cinta ya lho nyapa wong ayu. Cinta itu kan cinta fisik. Cinta sesungguhnya itu adalah pengorbanan. Manakala kamu berkorban dan kamu merasa terpaksa itu bukan namanya cinta. Aku seneng kae kok ngentekke duit ya berarti itu bukan cinta. Aku seneng kae kok dadak perjalanan adoh ya itu bukan cinta. Jarak ekonomi apapun pengorbanan itu ora krasa nek kowe tresnamu tulus. Weh. Ning sing kaya ngono ki ya 1001. Lah ya makane niku iso diwiradati, iso dicarane. Ya angel lek kuwi. Merga tresna ki ya sangka fisik boleh pertama awalnya, tapi dengan berjalan waktu cinta itu adalah pengorbanan. Nek di padahal pengorbanan kuwi ngersula berarti cintamu sudah mulai Lah nek berkurang. cinta kok ora mandang fisik. Lah kowe nek tok bojo mrongos ora babak bundas lambemu. Maksudnya awal pertama iya, setelahnya Nah. ini ketentraman hati. Nek ora mandang fisik. Casingnya ayu dibuka isine padha apa? masa ya mek pengorbanan tok ndek enek ganjarane ndek enek upahe blas. Ganjarane bukan menungso sing nentokke, mungkin Gusti Allah sing maringi. Lah ora usah mikir tekan kono saiki ae sing dipikir. Lah pripun carane ra ngono lho, buru seneng tok, buru golek menange dhewe. Wong urip goleke seneng kok. Apa gelem sampean urip arep susah? Lah, Seneng lho mesti bahagiane, nek bahagia di situ ada kesenangan. syukur. Ayo. Lah, Seneng terus Seneng lho mesti bahagia. Oke wong seneng-seneng ning dalam atine nangis. Ning nek bahagia mesti ada kesenangan lho. Nek bahagia itu meliputi ayem ketentraman batin lho. Oh. jenengan kan pun lawan niki ki Gus Sukimin. Kan iki. Heeh, pancen ya bener kok. Ayo Gus. Yo ganti suarane Gus Min. Ubayane. Nyawiji kok nyawiki piye. Ubayane. Ubayane ya, Lek. Iya.
Iki sing gerong loro ki hawane pengen menguliti diriku. Kurang dhuwur. Telak iki dipaske karo gender. Mas. Kurang dhuwur titik, sing rada bening ngono suarane. Obel. Piye ta, Lek? Obel. Ya. Kowe iki kebawa kok mah jegoke piye to? Ubah. Wes malah swara awan iki. Yane bunga susah nunggal kalbu. Cengkok keleleken. Cengkak kala menjing muntir nggih Lho, niki. nek berbabakan swara sinden penjenengan 8 niki suarane hebat kabeh, jos kabeh. Ning kan kudu ndek ciri khas. Nek ora ndek ciri khas gimana bisa diingat? Jadi stempel signature-nya terus ada. Oh, nek Mimin kae ngene suarane. Lah kowe ciri khas antarane ciri karo khas akeh cirine, Le. Ciri ki cacat ki pri. Kok ciri khas. Maaf ya Mas, kita berteman aja loh Mas. Tolong Mas WA aku ojo tok share sapa-sapa Nah, soalnya dikandani Mbak Mimin. Aku ngekei nomor karo panjenengan sebatas kita teman relasi kerja. Tolong jangan di-share. Aku juga punya ranah pribadi yang harus saya keep. Betul. Lah nek hubungan apa to kok kaya serius men? Lah kono ki mbaknya sing njaluk nomor jenengan. Tolong ojo Mas, kowe lho ojo kancaku partnerku kerja ora tak kei nomere ngono kuwi. Aja kowe. Soale wong aku kan godane akeh lho, Jos. Lah piye? Engko nek kabeh mengharap cintaku, lho ngeri ya. Mangsa. Dilema to menika. Mulane kandhanono legender iki dikandhane dinikmati aja nganti bernapsu lek nindingi panjenengan. Lah, dinikmati Mas. Nah. Lek dar. Kok kaya enak-enak Kaya enak nyepelekke, kempit kelek. Glakepen. Ayo. Suarane Sukimin bae. Iso kaya kirik jenggong. Bunga susah nunggal kalbu. Nganti tekan jero. Lah niki sing intine wong omah-omah. Intine maknane Ah, dadi bunga susah tetep nyawiji. nyawiji. Sing niki Nora selingkuh Dora citra. Iki dirungokke wis ora selingkuh ya ora ngapusi. Tidak selingkuh, tidak berbohong dan tidak ingkar janji. Nah. Manakala ada suatu kebohongan pasti jenengan gawe kebohongan berikutnya untuk menutupi kebohongan sebelumnya. Umpama sampean ki wedok tenan mesti tak goleki tak rabi sak lawase. Apa mau wedok tenan SMP wis meteng kene iki kok. Wedok. Mergo auraku sing eksotis ngono ya, Jas. Aura bege. Aura eksotis. Maaf Mbak Sulis nggak usah iri dengan kecantikan saya. Semuanya punya. Maksudnya mungkin gini loh, ada yang cantik dari kulitnya, ada yang cantik dari senyumnya, ada yang cantik dari attitude-nya. Semua cantik sesuai porsinya masing-masing. Lah semua itu ada pada diriku. Weh Walah. Wis penake melumpuk. Carane wong ki arep golek celoku, arep golek elekku kaya ora iso, kangelan lho. Apa ya? Lho. Ya Pak Darwo. Irung ya mblarak semende. Heeh. Gulu ya ngolan-olan. Pipi ya bawang sebungkul. Lho apik kabeh to. Susu ya subalan. Dasare piyayine ya sabar. Sabar. Saking sabare ususe ngantek gedawan, turah. Iki abraku dhewe, Mbak. Layak panganane akeh. Walah. Iya, Nak. Lungiting teres nosa Biar tidak mudah tergoda dikasih panggodaning katresnane ya, Nak. Heeh. Sing buka sapa sik? Sliramu no ajar kendel no. Iya. Iya no, nek kapan kita bisa atau mumpuni Allah bisa karena kalah biasa. Nah, Aku ngompon kene tak bosra wong duit aku ya duwe atau nek ki wong didik kowe menono regenerasi. Lah telek men. Gur tak nggo srawung, aku ora tau nyono pirsa Bu Srini. Bu, bayaran kula pundi? Rung tau. Nyono pirsa ora tau
tekon aku ngono kuwi. Soale wis ana sing ngurusi. Ya ini kok Katur Pak Suratnono Gluk ugi pinanipun Bapak Suryanopati ingkang nenggah wonten ing Jawi Tengah. Iki Sekar Gadung malih giyak. Gumyak. Semangat. Enten kula niku ya mempengaruhi. Pancen sampean iki disawangi wong akeh yo nyawang sampean mergo ucape tembunge iki anu. Kesengsem ta, Nggih? Ora kesengsem. Nggih. Ora kesengsem. Lajeng. Waduh, Wis tatarane dhuwur meneh lho nek kesengsem ra mung sekedar. Ha iya tataran nek hakikat. merangsaki sak randune badan ingin. Wis hakikat kuwi. lah kok karelik Sukimin. Kok kaya dibuka mah kaya bedol pohong. Apa iki bosok? Ayo busuk. Kok busuk kowe to? Busuk Kimin. Ya Bu Kiki. Kok busuk? Lho nek kaya Mbak Busulis, Tulis, ayo busul. Bu Pipit ayo Bupit. Lho nek Mbak Lilit ayo Bulis. Lah kowe kan Sukimin, ayo busuk. Busuk. Aku du batang iki, Mbak. Lah kaya Iya. Bu Kiki apa Bu Mimi ngene iki. Ya penak busuk kuwi. Tak suwon nara siramu bojo lali janji prasetyaku tresnamu kang satuku Bablas ke Nyidam Sari. Ya. kagem temanten kekalih Kangi. Luar biasa. Ngemutaken kalian pribadi kula lan sedaya kemawon ingkang kepareng palakrama bangun Bali Wisma. Nah, bahtera rumah tangga, bahtera menika kapal di lautan pun mesti ana ombak, ana badhe, angin kencang, cuaca ekstrim, ana bajak laut. Lah godane akeh banget setan. Nah, setan ki iblis ki rak wonge iblis ki rak makhluke Gusti Allah sing pinter. Ning mergo sombong takabur dekne mudhun ning ngalam donya ning nggodha menungsa. Kowe lho. Ya udu aku tuh iblis kok. Lah kan kaya gane nggodha supir truk. Beda, Mbak. Dadi le wong omah-omah ki umpamane dredah karo bojo ki manusiawi. Manusiawi. Mergo sing diarani dredah ning keluarga ki cok kala mangsa dadi bumbuning katresnan. Tuladane aku dhewe anggere bar dredah karo ibumu ki wah jan rumahku ngungkuli nganggo temanten anyar kae. Wah. Tur nek luar saka pacoban menungso ki diangkat derajate. Nah, kuwi karek pinter, kuat saya apa pinter ora. nggih. Keparenipun das pundi malih menika? Nah, iki ana pundutan tak waca ning mboko siji. Nggih. Enggak mampu aku, Kak.
Aku ijol jiwa ya. Lah aku nglanangi kono luwes e. Kok ijol jiwa ya sak jero-jerone ora. Ya kenek. Ning ya luar biasa lho Pipit. Kancane joget tekan ngisor ya melu tekan ngisor. Oh kaya mentok ndoboli kok lek kula. Piye ta? Mula nek aku joget ki awas ana. Cobi dicontoni kakak cobi. Trike. Sing nah. Kendangan sing Kendangan tok coba. Kendangan tok ya. Yo. Nono. Iya. Iya. Keluar. Iya. Lho. Keluar. Iya. Lho, ngene dadi sing ngobahke bokonge ora kok ngene kabeh sak awak obah. Lah Jajal pit awakmu pit. Tirunen. cobi nggih. Yo, kendangane. Iya. Kaya Lho, enek sing metu bangun ki mung. kaya dermolen ya Le. Sapa? Niat baike Kowe ya melu kok joget lek iki ngapa? Lho lah nggih no. menjelang menopause kaya aku ya ora Ngalah kok Le. Sing ae. Tekan ngisor lho sampai bawah lho. Abang, eye contact sama Dedek ya, Bang. Biar chemistry. Yo. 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 Terus. Lho. Kok keri dhewe nganggo keplok Le. Kok keplok piye to? Lah kuwi mau Gabit. walah Iya. yo. Mergo lato-latone. Ngene. Dadi joget iki ya perlu lho lek ning panggung iki lho, ekspresi. Visual bahasa visualnya juga dapat. Nek sindene Sekar Gadung wis ora diragukan lagi lho. Wis kompak wis otomatis ya kok stelane kok wis dadi ngono ya. Nek aku nek ora aku mut-mutan nek aku kok Ya kuwi gaweanmu kok. maksudnya moodnya lagi bagus. Maksudnya moodnya lagi bagus. Betul Mbak. Gitu. Di panggung itu kalau memang moodnya tuh ndak kecekel kuwi sok yo hilang. Pokoknya bar padu karo bojone ngomah ning panggung mesti blank. Nah, Langgam sing biasanya dhewe apal tiba-tiba lali. menurut semua itu tergantung dari mood-moodannya. Moodnya. Nah, mood-moodannya apa moodnya? Moodnya. Moodnya. Moodnya muji. Mbak Min iki Nggih. pundhutane ana sing ngersake kopi jahe. Kopi jahe. Ah, iki Sinten iki? Mbak Sulis Eva. Nah, wis. Ya, ngateko wong ayu. Sing yen ra gelem tuwa ya iki ya. Sulis. Iki jangkep sak bawane. Ini Mbak Sulis. Mboten disepot to, Pak. Ya disepot-sepotana dhewe biasanya cangkemmu iso nyepot dhewe kok. Ya. Yo. Kok celuk sepote. Mboten sah wis. Sar. Mutung. Tong aku. Selamat malam sayangku. Ya ampun. Ya Allah. Mental. Kowe pengen. Ora aku kaki-kaki. Aja lho kono lanang kono jek fungsi lho ya. Kono lanang tenan aku. Kono ki dandan wedok nek wong ayu kok ya jarike terus sesak aku ya. Ya fungsine kolo-kolo, guru kolo-kolo. Lho malah dolanan lerekan. Tempo-tempo. Ya. Pripun, Pak? Ah. Kolo-kolo Jangkep kolo-kolo. sak bawane. Menika pundhutan saking Mas Juwadi, sopir Mas Timbul saking Rembang ingkang kepareng nimbali benjing tanggal 17 November. Slendro Mas Dar. Nggih, niki bone sinom grandel mawon nggih. Ya. Nggih, sesarengan kalih adik Apri yang Kontes bawa no wong telu. Oh iya, kontes bawa bertiga. Ben iso pilah antarane wedok asli karo ora. Jadi lek ngantek iki bawane di antara ketiganya ada yang bagus nanti akan saya kasih hadiah. Napa Dipun dia? apresiasi ya menika, Mbak. Cawet. Kok cawet nganggene gitimen kok. Nganggo giti menok cawet ya ora kanggo gawe. Ya nek kae cawet ya ora merantasi. Ayo Mbak Su. Ya. Lah kok sinden loro ki mah bayangke iki piye to? Bayangke jitimen mau lho. Ora bayangke jari aku nek dikeki prabote kono dol. Terus bedah. Sewesak. Kaya ngene iki lho. Anak-anakane Bu Mimin. Bu Mimin. Busuk. Hah? Busuk. Busuk. Nggih.
Bu Mimi. Bu Kiki, Ding. Nggih ta? Kiki SKM. Apa itu? Sukimin. Iya, Nut, Panut. Coba buka. Kowe iki kancaku Paudu. Ya ya, jare jenengmu ke Panut to, krunguku. Lah nek kowe nyelak aku panut tak dahar lho kowe. Aku wis ayu-ayu lho. nek itu rasa diganti men jeneng Panut nek itu bantuan ku nek golek Yapri ra ketemu. Nek itu bantuan Jane asline iki sapa to? Lah sing Mbak Mimin wis ngerti aku. Nggih. Sukimin, lah Mbak Apri. Panut Wibisono. Asline nggih Panut niku panjenengan madosi ten daleme mriko Klaten, nek madosi Apri niku mboten ketemu, Princess Pak. Aprilia ya. Nggih, nek jenengan tangklete Panut tukang las ngono temu. Panut bengkel mobil dan las. Saya Jenengan bengkel ajeng mobil bareng. ajeng ngetapke oli kalih kula. Nek ajeng ngetapke oli kalih kula beding. Tapno nggon aku ya nak. Rasuti. Gua abrakan apa? Ada toko Klaten mak arep ngetapke uli. Ya kula loma kok. Kanggo jiwa. Genti. Mbak Panut. Kok Mbak Panut ta? Bas, nek Mas. Mas Panut utawa Mbak Apri. Oke. Mbak Dipan lah. Dipan. Hawane nek nyawang Apri kok nyawang Oyo ya. Kone. Kepengen bubuk. Agawe rucite galeh. Yo Genti. Mastere kaya ngapa? Suhune. Agak ke belakang, Mbak. Oh iya. ya, no. Wah, iki mesti Ben kena pamirsa iki sekarang ngerti. Penonton sekarang iki pintar-pintar, cerdas-cerdas. Endi sing masih proses belajar, endi sing carane wis bakok. Nah, Kurar kewirangan nih kok arep. Kamu jangan menilai. Biar netizen sekarang itu sudah cerdas-cerdas semua. Aku gur Mau cara-cara Mbak kok Mimin, giring Kak. kemanapun, mimin elek. Penonton yang objektif. ya. Lara apa? Lara napa? Orang gagas kongkang mangungkung sak jroning leng. Apa kang Upama wong ayu ki kilap sithik dimaklumi iso ketutup Kuwatirku ki lek kebablasan. Lara apa kang sinek kok ngangge niku lho. Dek niku kaitanku. sulis iki dadak iki cakepane umpama Alah, kowe lho mletheki lho aku sinden Hele aturan yo lali kok dadakno. Lah kene ta mlethek lah kowe apa isa? aku ger mengkap umpama mundut ro suara kaya ngon-ngonku ning omah. namanya apa Tinu Tinu. niku bangsane napa Tinu niku cemburune mboten nemper anggere kok cedheki wong wadon niku ya muring-muring kae. ketang tresnanipun Tinu kalian panjenengan Tinu niku. Tinuke cara-carane kowe nek kene kowe ketua sinden. Nah. Dadi ketuane herder ngono kae lho, Le. kok herder leader herder kamunya Ingon-ingonku lek munyuk. Walah, ya persis. Anu persis karo sing ning kono kok. nek munyuk kae buntute nang mburi ya Jas Apa kowe buntan? Ngopi kutil kok. Ayo Bu Sulis. lu mampah iso ora lu Tartam. oh tartam Gelekke. Marai salah. Taratam
aku. Mboten penak. Prau kok aku. Lho. Lah ya numpak perahu karo aku. Empun sepuh ora mampu gur karek niat tok ra tekan nggone Gur garek geden-geden entut. kok kaya ya Pak Minto kok nek nyamang kaya ya kaya ingin-ingin apa ya tekan nggone Lek cara wedok tak kon nginep neng mahku tak buktikan. Nek wedok. Lek wedok gandeng lanang nggih apa dibuktekke? Mosok jeruk arep makan jeruk? Tergantung jenengan sing ngrenah. Hah? Tergantung jenengan sing ngrenah. dalang ra kulang lakon Nah nggih. jenengan sing pasif mawon mengko sing atraktif Bila tak ada janda rasanya sama cuma tempatnya beda Koclok. Pakaian niku nek lampune dipateni peteng niku ya gur padha rasane. Rasanya nyawang raine. Wek. Nggak apa-apa lho, gratis-gratis. Rasanya sama, tempatnya beda. Ya beda, Brit. Rasanya itu beda. Ya aku ora. Bosok aku mbok anak glani. Ayo Ayo kowe gilirane iki masternya lho. Amit niki kok model-model kayak gini loh. Oh rasa diwarai iki. Lu mantah. Lu. Keduren, ameng di keduren medok sithik. Lu. Medok. Medok neh. Lu. Lu mampah. Tanpa Sirah. Lah malah gendel Pak wedi iki piye to? Neng madyane Gus salah. tole wibat bunda iki. Iki bunda. Bundase. Ning madyane jala. Vokal konsonan ki kudu cetha. A I U E O. Jalan nidi kok jalan niti. Nidi. Piye Mas ngoweh Mas? Oweh kuwi lho kaya gandane minyak kasturi Mas. Ning kanane kaya gandane minyak kasturi. Aja ngantek kenek lho melepuh kulit. Temah kencing angenjak neng pagu lingan. Kok disambung? Kayak katok ae disambung. Sing penting tekan gone gonggongan. Kentekan napas, Doro. Yo, kaya ngapa? Kopi jahe dados. Mbak Sulis Eva Fitria. Sekar Gadung, Indonesia. Wancine wos surup surya sisih wetan padhang sembulake rembug lan siwit dadani anuruti senengane ngati wong-wong karang pradesan
Dadi awake dhewe iki lek ora ngikuti tuntutane penonton ndak malah ketinggalan sepur. Monggo Kelly ning aja ngeli. Lah, betul. Kelly entuk ning aja ngantek ngeli. Nah, tetep duwe pedoman piyambak-piyambak ning gerugeran piyambak-piyambak. Tur garap sing kaya ngene iki ora mung cukup ning Jawa Timur, saiki merbak nganti teko Jawa Tengah. Nggih, leres nggih. Wah. Pun, pokoke Jawa Tengah lagi tergadung-gadung Indonesia. Waduh. Iya. Mbak menawi Pak Darwoto badhe ngersake lelagon. Kula dereng sempet sapet jagong kali Pak Darwoto nggih. Monggo. Nggih. Bapak ngersakaken Pak Darwoto wonten pundi menika? Oh. Pun sare Pak Darwoto. Saya. Besok mirsani streaming ulang ora apa-apa aja. Nggih. Diganti musik, Mbak. Oke. Iki ana pundutan Bokong Semok. Wah. Bokong sing Semok. nyanyi nek ra bokonge sing semok ora mantep iki. Iya. Coba. Kaya ngapa? Coba iki ana pundutane saking pelayan belanipun ingkang Menggugati ngersake bajing loncat. Bajing loncat dibawani. Monggo ingkang bawa saged Mbak Pipit, saged Mbak Sulis, ugi saged Mbak Apri. Kaya ngapa? Sulis mawon nggih. Nggih. Bajing loncat wong ayu. Ya, kingko sing joget Mbak Hani Kusuma karo Mbak Apri lan Mbak Mimin. Cocok. Ayo Mbak Lilis. Iya Mbak Lilis. Oh, bajing loncat. Cocok jumbul. Ayo Nduk Hani, pisan.
Bawa. Sing bawa Mbak Lilis, engko sing beksa Nduk Hani, Dik Mimin karo Kene ngadeg sik ora apa-apa ngancani Kene Mbak, bulik. kene diajeng sing blenger-blenger. Nah, kene Lek, ayo Lek, ora usah ngedrok. Ketok tuwa ora apa-apa. Dedeke Hani karo aku ya padha lengkung-lengkung. Ah ya padha, dhuwure ya padha, kuninge ya padha, bodine ya padha kaya angkrang kabeh. Jero-jero. Hani iku dandan nyengkok kula kok dekne nulat kula. Lho, alah. Dedeke ya setuk lho. Lho Mbak Hani badhe tindak pundi? Oh, ajeng ngawin kejaran. Oh, alah. Ya. Ayo Mbak Lilis. Angin pangkali nebak kurin nuk karbimbang ngahulang abang binang aduh Yo alah. aduh Kowe ngapa? Lek, kowe anu lho, sak aduhe wis artine wis beda-beda lho. Aduhe wong kesandung. Ya Jalis, aduhmu kaya ngapa? Ya. aduh Sankas. aduh Sankas. aduh Sugimin. aduh Nek Mbak Lilis ka aduhe wong kepenak. Nek kowe ki aduhe wong dikepruki nek kowe. Aku langsung to the point langsung pusatnya kok. Iya. teteh dek kacincing Aduh tetek barang. dek kacincing Tetek kecing ngono. Kok tetek teteke sapa sing kencing Lah kok Ora tau diumbah. nyepelekke. lek meno. ngacacang yang no angga Sing tak seneng lek ngacacang ning nggon iki. Wong ngerti tetek kecek kok ngacacang. ngacacang no angga sabatu Ora gelem prei. tiba eling Saben wektu tiba-tiba eling. sampin Sampyun. Ya. Dadah. ngapunten Pak nek niki kan Mbak Apri Mbak Apri ki jogete pun luwes kula pun percados nek Mbak Bu Sukimen menika kula radi ragu-ragu. Ah kok ragu? Kok wis underestimate karo aku rumang sama aku ora Mboten, karena menari itu membutuhkan fokus yang sangat tinggi, ngepaske ketukan, ngepaske gerakan. Wiraga, wirama, wirasa. Heeh, kaya sing contone misale masuk dibuka, dijunjung, dikuak. Masuk dibuka, dijunjung, dikuak. Jare Mbak Apri aku yakin iso. Loh, piye mau? masuk Dibuka, dijunjung, dikuak. Masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Nah, coba Mbak Lilis. Ah, Mbak Lilis jajal. Masuk. Wah. Coba Mbak Lilis, ayo Mbak Lilis. Mbak Lilis dimasukin yuk. Kok piye to? Masuk. Yo. Ayo, masuk, dibuka, dijunjung, dikuak. Masuk, dibuka, dong, dijunjung, dikuak. Anu loh, coba Ibu Sukimin. Aku ya, nanti jangan kaget loh. Iya. Kok jogetanku mbok tiru. Boten, ayo 1, 2, 3. Masuk, dikuak, dijunjung, masuk,
Dijunjung, dijunjung, dikuat terus masuk. Dijunjung, masuk. Masuk ngene. Masuk ngene lho, apa jenenge? Tangan iki masuk. Lho, Mas. Lah kok masuk dijunjung Itu namanya membutuhkan fokus. Lah nek kowe masuk ngene iki jenenge dudu masuk. Apa? Seblak campur. Sampurmu dhewe. Sampun, Pak. Ah, yo, kaya ngapa bajing loncat dados. Gentenan. Lah enite. Wow. Ngene iki ora mari, Lek. Ayo, Lek, kowe melu, Lek. Kowe mosok ora pengen melu? Engko nek ngono mbledos lho Pri aku. Ora wis ayo to. Ha niki lho awake iso apik, wiwing lho, iso Ya kesuwen tapi kan ra nyiksa bocah. Ini. Nah, ayo ta, Lek. Ora ngesak-ngesakke kok ya. Ini kaya ini kurang mendek meneh. Degek kurang degek, dodone degek. Nah, melet. Kok manut terus. Yuk. Ya. Bajing loncat ke sana. Aduh, iya, habis lepas terus jadi bajing loncat ke sana. Aduh, aduh
Mbak Apri, Mbak Mimin, satu tembang melih menika